Kuawali dengan tampilan bumbu ada cabai merah, brambang ungu, brambang putih, jahe, kemiri, dan garam. Sulapan, tiba-tiba saja bumbune wis mari diulek, lalu nyemplung ke dalam minyak panas. Iki mau bumbune ya tak tambahi kunir bubuk, micin karo gula, Besti. Arep masak opo yu? Iki Besti, dino iki aku masak manisa. Sing gak ngerti manisa, manisa iku labu siam. Labu siame ben gak galau sendirian, ning kene tak kancani tahu gembos. Dioseng-oseng sekiranya bumbunya wis merata, iki tak tumplekkan santan encernya Besti. Santan encer mulai mendidih, disusul dengan santan kentalnya. Aku tumplekkan pisan. Diaduk-aduk ya Besti, santannya ben ora pecah. Nek santannya pecah, dudune ora enak. Sayur santannya wis mateng, lanjut ning kene aku goreng iwak pindang. Iwak pindang atau iwak besekan adalah iwak andalanku selain iwak klothok. Ojo bosen ya Besti, ndeloki video masakku, bendino gorengi iwak pindang utawa iwak klothok. Tara, masakanku sudah siap kabeh. Dino iki sambelku ora tak wahi tomat, Bes. Gur lombok karo brambang. Lagi pingin sambel brambang, nggak pakai tomat. Iki Besti, koncone segoku dino iki. Sayur santan manisa campur tahu, sambel, iwak pindang, tahu asin, dan kerupuk. Monggo maem Besti.